durung iso e. Ya wes pokoknya tak bayar mas, tapi tak golek duit sik ya. Ya mas pokoknya tak bayar, ya tak bayar tak tinggal dandane wes. Ya tapi aja saiki. Iya jadi jongkok motorku. Aduh. Ya tapi nek dinaiki kira iso e. Ya wes mas, bayi waktu nang dino ya tak bayare. Hooh tenan. Iya. Ya wes mas, hooh tenan. Ya. Ya wes. Wow. Ana apa to, Mbak? Kuwi bayaran motor, aku durung bayar, tak dijokok motore. Lah kowe iki kepiye wis ra kerja kok njokok motor? Lah nek aku ra njokok motor ya aku kepiye nek ra lunga-lunga, masa kok gantenan terus karo kowe. Lah rong dino iki karo golek duit nang ndi, Jal? Ya embuh e, mbok aku direwangi mikir to piye yo. Lah dendone pira kuwi? Ya nek dendone mono ya okeh mesti wong sak angsuran wae wis 930. Lah aku telat rong angsuran, wis mesti sayu ta ponjol, golek duit nang ndi rong dina kuwi semono. Mate. Lah kowe ra nduwe niatan utang aku. Lho, kowe kuat duit saka endi semono kae? Lho, nyepelek gitu. Rumah samu aku nduwe duit. Kaya kuwi wong aku ngerti koran ndek duit kok arek nyili. Aku ndek kanca nang kota, Mbak. Jal sesuk dhewe rene wae piye? Ya iya. Mbok ana dhewe iso kerja nang kono dikai kerjaan, ra ketang serabutan ra apa-apa lah. Wes, ra usah dipikir abot-abot. Sesuk dhewe mara rene wae. Wes lah. Cek, mesti kok tukang tagih ya rene meneh kae kono. Iya, aku temen aku kira dia punya kayak gimana piye aku wedi lah rasa khawatir rasa wedi lagi di karakter mertua eh aku nek tukang tak gini nek omongan nek aku ngumpet lagi iya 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 tapi jokon jokon dorong kan aku ngumpet iya temenan dong ah. Wah, ngumpet nek iki. Namburi. Weh, pemandangan. Rezeki nompok. Utangnya mbakmu eh. Jarene mbakku mau nek kowe teko mbakku meh ngumpet. Oh, ngumpet. Heeh. Oh, nek kowe dipeseni ngono ya bener, berarti apik kowe. Ya wis tak pamit. Hei, dalane dukono. Oh, lali. Wis bali. Wis Mbak. Tenang toh, tenang tak kiri ini. Untung barang masuk kamar mandi. Ya wes, kau ini sih tenang banget toh mbak. Sesuatu yang benar kota motornya tetap di aset. Oh, bener. Ya sih. Tapi kapan tuh? Goblok. Kepet goblok. Api kamarku goblok. Ayo, dibalap ke? Do. Gonku jenengnya Stephen. Nggak ku, Valentina Cafe. Yo. Ayo. Ayo, wes. Yo, siji, loro, telu. Aku. Aku. Lah aku. Menang aku. Menang aku. My head love me. Menang aku. Ayo. Menang gue. Menang. Lai, hilai. Aduh. Ayo. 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 Nah, gerak. Tah! Yo.
Aku titip motor ya. Lah mangga. Aku arek nang Jogja. Bang ngopo? Aku arek golek kerjaan gawe mbakku ki. Lho wis, oh. Wis yo. Heeh. Ya. Ya, ya. Ki piye iki? Mbok piye iki? Nang nganggo piye yo? Ayo, asal yo. Ayo. Piye iki? Kae gobok-gobok. Kae mesin iki. Ayo. Ayo. Nyesel Mima. Malio buru. Aku ora ngerti gone. Yo podo sasar ben. Ayo numpak opo? Pak. Gandul-gandul. Pamit mama ora? Ora usah, mama ge. Nutuni uji. Karo uji. Wis, yo. Yo. Thank you.
tabuan kek. Lah iki Malioboro. Heeh. Dari mana, Baro? Nang asli mana, Di? Eh, ayo tabuan. Yuk, yuk, yuk. Ayo. Ayo. Joget, belum rame nih Mas ya. Kok sih, aku tak ngomong karo Mbak Putri sih. Ki Mbak, ngono aku tinggunan bae, go nambahi bayar sudar. Emang ora apa-apa kowe? Iya, ora apa-apa. Ya wes tak nggosek ya. Oke. Aku jaluk. Aku kan belum joget. Nah, siji wae paroan ya. Ya wis, aku tak jajan. Ayo jajan. Ayo jajan. Yuk, ayo. Ayo jajan. Ayo jajan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, ra enek meneh iki. Untuk wis tak gade nggo nalangi malah wong ngono iki. Aduh, jam puluh kali, jam puluh tak gade. Akhirnya imburi ini. Aduh, imburi tutup. Enak ini. Jadi dia yang ngumpet. Jadi bentar lah, aku yang ngumpet.
Eh, pakai. Mau ke tanah di mana? Sudah, wis tak